tapi ngono wis silaturahmi cethokno ya wis beres. Kadang pegel, kowe dirasani kae, kowe dielek-elek kae. Tapi nek wis cethok beres. Koyok sejarah halal bihalal niki, sejarah singkatnya halal bihalal dulu setelah kemerdekaan Indonesia, niki enek kelompok-kelompok sing kudu geger, kudu demo, kudu kudeta, kudu gawe negara dhewe, kudu nopo. Barang ditempukne, dijak silaturahmi, dicethokne, dijak halal bihalal, dijak ngapuran-ngapuranan, langsung beres kabeh. Rukun kabeh. Lah awake dhewe ora tau cethok meros ning sosial media, wah kae dibiji ngene, wah kae ngene. Kaya awake dhewe jamane ndelok artis ngoten lho, Bu. Ning TV ngono kae lho. Wah, iki ngene iki paling, iki ngene iki ngene, iki ngene. Wah, iki ngene lho iki. Tukang ini wis mek mulai-mulai ya barang cetok ngono mari kuwi muar. Ya wis kok jenengan cetok gusi jam ngene iki lho. Iso mulet-mulet rada-rada iki. Nah. Lah ono baro kae silaturahmi napa? Memasukkan kebahagiaan. Kaya niki wau kula tas teko urung ngaji wong wis mbuyu kuwi enek sing nuwangi sing goblok barang. Mbuh nyapa sikile kepide kancane wae. Nuwangi ning kono. Balik punya apa lah ini baru kaya silaturahmi yang nomor loro sejalan kalian dawuhipun jadi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad warada fil khabar inna afdhalal a'mal idhharu surur al mukmin sampun disebutaken datang hadis-hadis niku salah satu amal yang paling utama daripada amal-amal yang lain niki adalah idhharu surur memasukkan kebahagiaan terhadap orang lain. Dilalah nek tanggane loro silaturahmi piye loro ni jane apa ning boyo apa ning ndi ora kok pak tanggane loro mah rujaan karo dirasani la iya lho yu anje dhewe koyo ngono kelakuane paling sok mben yo mati mboten mboten niku dijenguk di silaturahmi ni enek tanggane kena masalah silaturahmi jane ceritane piye mbok ngono aku iso bantu lha mboten niku it harus surur nek awake dhewe kuwi kok iso mlebokne kebahagiaan iki insyaallah ganjaran luar biasa. Mugi-mugi wong kali angkrik sedaya bahagia. Baru kaya acara niki. Amin Allahumma. Amin. Lah bukti bahagiane iki ya delok ngene iki sing diutang sapa ora roh iki. Kabeh seneng mek mrenges kabeh ngeten iki. Barokah sing nomor telu napa nek wong niku gelem silaturahmi. Tiang niku bakal viral ning langite Gusti Allah. Jadi salah satu sarana jalur langit itu silaturahim. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu ahlal ardi yarhamukum ahlus sama. Nek jenengan gemati karo kiwa tengene panjenengan rukun gati ora lok-lokan, enggak adu-adu, enggak elek-elekan. Jenengan dirasa-rasan malaikat, irhamu ahlal ardi yarhamukum ahlus sama. Ahlus sama niki nyeritane kabeh iki lho wong kalian krik. Masya Allah gemati ini karo kiwa tengene ya Allah luar biasa jenengan viral nih penduduk langit ya uang nih viral nih penduduk langit nalikane munajat nalikane dungo insya Allah dungo nih mustajabah malaikat-malaikat melok ngami ngamini amin Allahumma amin yo bareng-bareng gerok rahmati Gusti Allah mungkin nek kula matur Nabi Putra Abdullah wayah jawab Nabiullah Muhammad diangkat tangannya sing dhuwur sing dodolan isik-isik dodolan es daripada numplok kesamuk tangan kok nah isik-isik enek wektune dhewe-dhewe mang wis nah ya wayah Nabiullah Muhammad diangkat sing dhuwur gerok rahmati Gusti Allah jenengan nek entuk rahmati Gusti Allah umat mikir utang insyaallah dah lunas umat mikir penyakit insyaallah penyakitin dah waras mumet mikir bojone karaoke insya Allah dan ijol rara ya maksudnya insya Allah dan mari pengen dua anak mulai kok ini metang nah. Amin oh ilo wong lemu ya malah pengen metang ya ya bayang Nabiullah Muhammad diangkat sendur ya nah bareng ini duduk ini nek karena Nabiullah Muhammad diangkat nek wayah maulah yasol diubahin bareng ini ya nah is dia yang ingetan aku tahu ingetan nih dan ini kok jenengan narikannya jik cilik kan ini loh jik cilik tahu dijak dulan yang ibu iki apa budi iki apa mau pak le iki
kok jenengan iku dilalah disangoni, dilalah diopeni kan dahar, dilalah nopo kok gak kelingan sampai tuwek leres nopo mboten. Aku biyen tau dijak ibuku ning kono, pokoke dolan ning kono omahe enek rambutane, omahe enek peleme, omahe enek nopone, panggah kelingan akan menjadi memori yang positif. Tapi nek tiyang niku titik-titik kok jane omahe kono, padane omahe kono, wah kebahaya. Lah ini nek ora silaturahmi akhire wong ini negatif pikirane. Mila monggo silaturahmi ini terus dijogo kanthi sae. Insyaallah uripe ade adem ayam tentram lan makmur. Amin Allahumma amin. Terus yang paling luar biasa malih hikmah dari silaturahmi, hikmah ketika seseorang mukmin itu bertemu satu sama lain niku napa? Akan membuat iblis niku susah. Iblis niku lemes. Jadi rojone setan niku lemes tenan. Nek-nek uwangi cethuk ngeten iki opone sampe salaman, opone sampe ngapuran-ngapuranan, weh mumet. Iblis mumet tenan. Jadi wonten dawuh, jadi nyeritane tentang iblis. Dados wonten riwayat saking Wahab bin Munabbih niki nyeritakaken dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa alaihi laknatu. Yasihu fi kulli yaumin fi kulli yaumi aidin. Yasihu fi kulli yaumi aidin. Dadi dipun dawuhaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iblis sing dipun laknat Allah Subhanahu wa taala niki nek saben lebaran saben bodho-bodho ngeten iki jerit nangis guglu matur niku fae tami ahlahu indahu. Dulur-dulure niku amrumpuk enek iblis sing nangis jerit-jerit krana jenengan-jenengan ngene iki lho akhire iblis nangis.